Sari. Sinta aku lak nyanyi Kesandung Asmara. Yeah. Nyanyi karo Ambar Segoro Madu. Kowe lagune pokoke hari ini temanya adalah spesial kanggo mantene. Apa itu? Lho iki ganti awakmu, ku ya kudu menyesuaikan lagune. Apa, Mas? Kadung Tresno. Oh, iya. Lamat wis katon tejane. Ora kira-kira Iki duet. trene, tren algoritma TikTok, lagu-lagu sing metu ning area TikTok kuwi wektu iki lagu-lagu langgam lawas. Digumnyake, digarap seragen lan sak panunggalane. Jaipongke. Lah iki yo ngono. Kadung Tresno engko dilanggamke terus dijaipongke. Dijaipongke iramane. Iki algoritmane iki seneng. Dhek seneng dhek. Entuk konten iki engko. Iya. Kadung Tresno jenengan aturaken. Mongko menawa nyarengi para tamu dahar dilanggamke sik. Siap. Lamat wis katon ka. Uga saking Orjen. Lamat
panjenengan sasono kundur wangsul pangandali